mati dening aku. Polokan Petruk cemplung ning kawah Candra Dimuka. Petruk sik mawon. Iya. Kowe sik ya, Truk. Kowe iya ngopo? Bakal ya wong loro kok aku sik. Aku kan ndelok lemu ngolet-ngolet e. Ngolet-ngolet kena geni modar ora mati dening aku. Mentolo aku. Petruk. Bareng kobong kok rambutmu mabuk. Kok dadak nyosok nyemplung telesan. Kuwi geni kok telesan. Wes jaluk pamit, Truk, tak tututi, Truk. Kaya ngenteni Sileming Palwa gabus kumambanging Sila Kresna. Anakku Petruk karo adimu Bagong tak kongkon ning kayangan kok ora mulih-mulih. Apike dislameti wae Pak dianggep mati. Kowe iki dulur tuwa kok omonganmu ora kepenak. Karo kakangne kok karo adine kok kaya ngono. Lah ora witekno nek diutus ora sowan-sowan mrene. Monggo ya mingkon nyilih gamelan Lokananta. Ora jane bapak iki arep ngopo to? Aku arep ngresmekke papan wisata sing mapan ana ing Karang Kadempel. Ya kuwi Karang Kadempel Edupark. Ingkang wis dadi sarta iki arep tak bangun saya apik saya becik. Wah, luwih prayoga kuwi, Pak. Mula arep ngruwat aku ben supaya slamet. Kowe engko tak dapuk. Nala gareng kowe gender. Wah, nggih. Arep poming nono lulule. Nek ora kowe sing gender ora apik. Mengko nek Petruk wis nggawa gamelan tekan kene Petruk ben ngendang. Wah, Petruk ini pancen fake ngendang kok, Pak ya. Tak. Mengko Bagong ben ndolopi. Bagong kira iso nabuh apa-apa. Ben dadi dolop. Mengaku ki nek ora didolopi ora gayeng. Oh nggih, ngestakaken dawuh, Pak. Nala Gareng. Pancen iki sejatine ora kok gara-gara. Ning kanggo nyambung laku. Mula nyuwun pangapura nek aku ora ngaturke tetembangan, ora ngaturke lelagon. Ning pancen tak nggo nyambung cerita mau ngarep. Nek ora Semar tangeh lamun iso nglakon. Nggih, Pak, pancen Bapak niku ngolah-alik lakon iki pancen ya pinter. Ya wis pokoke betahe disuwuni karo sing ngamengku gati supaya Semar mbangun Sindu Kusuma Edupark. Monggo iki golek ning buku apa wae ora ana nek ora digawe dhewe pancen ya ora iso. Pancen sak jatosipun sak menika ringgit purwa menika dah saged nuruti dhateng menapa kemawanipun para penonton lan kemawanipun para masyarakat. Wonten ingkang ngersakaken lampahan ingkang pakem, wonten ingkang boten pakem niku ya kudu diaturake kanthi lega-legawaning penggalih. Bener. Perfect. Apa sing entuk omong iki perfect. Perfect iki apa ya, Pak? Perfect iki metetet. Wah, edan ora. Ora dong. Perfect kok metetet. Wis kaya ngono kuwi sak ngertiku wis ngono kuwi.
Ha, mula kang sangka kuwi Bagong, anu Gareng. Warataya kowe. Aku ki lam-lamen Bagong kok ora sowan-sowan ki dadi nyebut Gareng kowe kleru Bagong. Kok ngene iki rasane wong tuwa nek kangen karo anak. Wong nggih. Bapak ora kangen kalih kula. Kowe iki ya tak kangen ini gandeng rupamu elek aku. Ora tau kangen karo kowe. Wedian bapak iki manyen. Omongane sok nyelekit ning nek ora nyelekit kok udu semar. Mbok yo mesem mrengut bedae apa? Apik. Ae blegek kugek sadolita mel. Iki ora pangling kaya kakangku sing tak tresnani. Kakang Togok. Iya, Mar. Aku sing tekan Karang Kadempel. Karo Mbilung. Adik. Aku sing tekan Karang Kadempel. Gareng aja pisan-pisan wani karo Mbilung kae makmu gedhe, makmu kiper kuwi. Pecicilan ora ning omahe wong kok jingklak didupak sisan ora. Sabar Lulung. Anake Semar iki karo awake dhewe ra ana sing seneng. Mesti ngerampok, mesti njaluk. Nek sak gedhagan iki aku tok jaluk ora duwe reng. Sebabe apa, wa? Aku suwita ratu sabrang wis ora ditampa. Mula aku iki karo Mbilung ki dalam rangka. Waduh kata-katane dalam rangka. Ya ming golek lipur ati kangen karo adhiku lanang. Merga bapakmu kuwi ra adhiku. Mula aku sowan ning Karang Kadempel. Wah, ya syukur, Wak. Ya saora-orane nek kowe ngaku adhi karo bapak ki ya ora ming kosongan. Ayo nggawa gula apa teh. Lombok tok plothot nek aku duwe. Aku wis ora gablek apa-apa. Aku kuwi tikus mburi iki didol wae. Jangan macem-macem ya. Jangan sembarangan. Ini manusia ini. Ini manusia ini. Omongane kok ini manusia ora sabar. Omongane anake Semar iki kabeh kaya ngono kae. Ora usah dadak digagas. Ora iki kok anakmu sih. Siapa itu? Kok ada yang ngesokke sendok pirang-pirang? Wah, yo ngrungokke wong kono-kono. Si Petruk karo Bagong kok ora katon. Kakangku cah bagus. Sejatine aku ki rak duwe sedya to. Sedya apa? Sedya ya kuwi ngerti dhewe. Ana ing sisih kulon Karang Kadempel kae rak katon rame banget. Kae papan wisata kanggo kawula masyarakat sak Karang Kadempel. Pokoke nggonamu apa? Iya. Oh, ya syukur Mar nek kowe iso mbangun kaya ngono. Ana karaokene ora? Wong tuwa kok senengane sing dialap kaya ngono. Aku lagi seneng ajar nyanyi. Ora kena. Iki wong gerangan kok aneh-aneh ora. Ya ming ngomongi kae papan kanggo nggareng-garati, kanggo nggareng penggalih kawula masyarakat sak Karang Kadempel. Ning iki pancen aku duwe niat ngresmekke kanthi cara papan mau arep tak ruwat. Ya kuwi aku bakal mbabar. Clear tegese aku bakal ngaturake pasugatan ringgit. Wah, isih kurang ora wiyagane, Mir? Isih kurang akeh. Nek entuk wong kowe ya ngerti dhewe nek aku ki baut ngempul. Weh. Iki ngempul wis entek kempul pira? Anggere ngempul turu, ngorok kempule kolu. Turu ngorok kempule kolu. Ning ya tak melu andil nggonmu ngresmekke. Ora apa-apa, ora apa-apa. Ning
Iki aku rak duwe penjangka lho. Penjangkamu apa? Gandeng aku kira gablek. Ya kuwi ubo rampe. Mula jane Petruk karo Bagong ki tak kongkon ning kayangan. Lho. Ngopo? Sowan adimu Manik Maya. Lah terus wigatine? Nyilik ngampil gamelan Lukananta supaya rancak. Ning kok wis pirang-pirang dina iki kok ora bali. Saya suwe atiku saya kumesar kaya ninggal jejabang ana ing tepining Balumbang Kakang Tejo Mantri. Ora ya ora pangling karo watake Manik Maya. Anane kowe karo aku nganti wujud kaya ngene iki rak merga digawe karo Manik Maya. Lah nek nganti anakmu Petruk karo Bagong iku mengko kesrimpet kesandung perkara karo Manik Maya. Merga Manik Maya kae nadyan wis dadi dewaning para dewa ning isih sok kesasapan watak angkara budi candala. Ora iso mingko saka watak sombong umuk sesongaran lan ngangah-angah kepengin dadi wong sing disembah dening para kawula sak jagat. Mula nek nganti kowe kok ming meneng-meneng nang omah lenggahan sila tumpang kendangan dengkul ora melu mikirke karo anak-anakmu. Ya nek anakmu Petruk karo Bagong ki ora kesonjo mbaya nek nganti eneng apa-apa digawe karo Manik Maya. Sing kelangan dudu sapa-sapa ning rak kowe dhewe sing kelangan. Lah kok dadi leres ngendikane Pak D Torong menika. Sabar. Nek Pak Dene kok torong. Nek nganti Petruk kali Bagong teng kayangan digawe rekoso karo Bathara Guru luwih-luwih. Nek nganti disirnak karo Bathara Guru lho, Pak. Bathara Guru, nggih Bathara Guru. Sinten sing kapitunan, sinten sing ajeng cilaka. Wah, lah kok dadi gumregah pikirku. Nala gareng kowe tunggu Karang Kadempel. Kakang Tejo Mantri aku titip Karang Kadempel karo Mbilung Reksanen. Aku tak nanjehke karo Manik Maya anak-anakku nendi ya. Malah entuk gawean. Madang urung, Pak De? Ya urung ya. Lah wong jeneng kuwi Abdi Ratu Sabrang kok madang kok urung yaene kok nganti urung madang. Pak De mbulung madang urung? Belum. Baru cemilan. Ayo do madang yo. Apa ana apa? Padake wong tipis. Segane cething. Lawi lemari. Kono Paranana. Caiduan ora ana apa-apa kok. Aku muni piye? Segane cething lawe lemari. Nek tedas kletaken. Setan ya ora. Karo Pak Dene kok kaya ngono. Ya ora Pak De, aku sayang karo kowe kok Pak De. Wah, sake mendosol. Undangan kok biru. Kuwi ana sing abang barang kuwi. Nek kene 100 Pak De. Lho ora tenan to. Madang ora? Madang 100. Ngombe tok 50. Kok larang men. Karang Kadempel padake nggo namu. Apa-apa wis maju, apa-apa larang. Gotut piye? Apa? Gotut. Ora iso ngarani. Wis yo, rasaku kan gurung tak derekke Pak De gratis. Aku ki anak sing ngabekti karo wong tua kok tak derekke gratis. Saya bagaimana? Mangan lemah sakarmu. Yo aja milung ki yo kancaku. Yo gratis kabeh iki ming guyon ora sembro, ora kok tenanan. Tak sugata sak senenge Pak De ning ngancani aku ngenteni bapak bali saka kayangan. Yo, ora usah kuwatir mengko tak kancani reng. Ya.
Mastunama Sidam Skaring Bawana Langgeng Kakang Ismaya ya wonten menapa Kakang dene jeng ngandika Kakang Ismaya rawuh wonten ing Kayiwangan nanjihke karo anak-anakku sakarone atmajanipun Kakang Semar ya sinten Kakang lah kok dadak tambuh apa ora tekan kene anakku Petruk karo Bagong sing tak utus nyuwun ngampil ya kuwi gamelan Lokananta. Gamelan Lokananta tak silih sedhela wae ning Karang Kadempel. Lah ming tak utus supaya nyilih gamelan Lokananta lah kok dadi anakku sakarone ora bali iki do nendi. Anakku sakarone ora bali kuwi do menyang endi? Nuwun sewu. Kakang Ismaya sampun ngantos kejoting penggali kula badhe waloka. Iya, kowe arep jujur piye? Sekawit Petruk kaliyan Bagong panci sowan wonten ing Kayiwangan. Nyuwun ngampil gamelan Lokananta. Nanging trekahipun Petruk kaliyan Bagong ing nilar tata krami. Wekasan kula yumutaken boten ngego tumunten dados dukanipun para Jawata anak-anak kula sedayanipun. Boten tarimah menawi Petruk kaliyan Bagong tumindak boten mawi tata krama lan unggah-ungguh wonten ing Kayiwangan. Tumuli lajeng dipun rangket dening para dewa anak-anak kula ing kapandhegan ingkang putra pun Bathara Indra. Sedaya sami nyuraosaken sarta munjuk atur ngersanipun ingkang rayipun Manikmaya. Kelepatanipun Petruk kaliyan Bagong menika sampun boten saged dipun paringi pangapunten. Kedah nampi paukuman dipun cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka. Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Dene putra-putra panjenengan Petruk kaliyan Bagong sak mangke sampun mapan wonten ing kawah Candra Dimuka. Lah kok iso piye kuwi? Suram-suram Tiwankara Kinden lir manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumel kucemrah nyomaratani ing Petruk Bagong kowe lah kok ora kenyono-nyono ora ngimpi apa-apa kok aku kelangan karo anakku sakarone Petruk Bagong. Matimu ora mati siya le. Kowe mbelani karo wong tuamu ning apa Semar ya ming arep meneng wae nek anakku loro dadi korban. Nggonmu mung kepengin nyuwun ngampil gamelan Lokananta. Kowe nendi le anakku Petruk karo Bagong? Mastunama Sidam Skaring Bawana Langgeng iki kaya wayah ulun panengah Pandhawa Arjuna kasinggan mekaten mulun kula ingkang wayah pun Arjuna kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk yaya ulun tampa pangestu ulun tampanana Janaka kula pun dinggo jimat pariping dayanana ing kasantosan Werkudara padha raja sak prapta kita Werkudara padha raja sak prapta kita Inten menawi paduka mentala dhateng Petruk kaliyan Bagong ing mekaten kula boten narimakaken menawi paduka pukulun boten
paring panggesangan kaliyan Petruk kaliyan Bagong sampun mapan wonten ing kawah Candra Dimuka. Klilanana kula badhe ngamuk wonten ing kayangan. Wah, aku ya arep ngasur. Ngamuk. Aku ya arep ngasur nek kapun nek kayangan. Wah, tak udet-udet. Kuku Pancaraka mbok dadine Bathara Guru. Werkudara, Janaka, yen kita arep wani kaliyan panjenengan ulun, kita malah keluputan ora perdilu. Kakang Mas, piye? Kula suwun panjenengan kendelke mawon. Pangendika panjenengan klenta-klentu. Klera-kleru karo kene sapa? Kula aturi kendelke mawon. Wah. Aku nesu. Inggih kula ngertos. Kula tetep badhe nyuwun supados kula dipun cemplungaken ing kawah. Yen kita njaluk cemplungke kawah, apa kita njaluk ulun sirnake? Wah, gage. Aku sirnano babar pisan. Kula atur nyirnaken dhateng pun Janaka, guntur geni guntur angin sirnakno Janaka lan Werkudara. Wonten dawuh. Iya apa iki dewa kok dolanan kembang api. Menika guntur geni guntur angin. Kula lan panjenengan Kakang Mas mboten menapa-menapa kenging guntur geni guntur angin. Wah. Wow. Kakang Mas wahipun sekedhik mawon. Wow. Ketiban Cestri Sula. Ora ati. Aku dilindungi Cestri Amin. Dewano regane katiku mara mati dening aku kowe. Janaka lan Werkudara. Kok dadi kita digdaya Janaka Werkudara tiyang boten lepat menika boten badhe kenging pusaka menapa-menapa. Wah, wong dodol kupat ora bakal kena pusaka apa-apa. Kakang Mas ngendika menapa? Kowe mau apa-apa? Aja antun bisa apa kuwi jenenge? Aja antun bisa nyucup. Ngucap Kang, ngucap. Dadan aku liwat bakal marsal ora dadi bae. Kita omong apa? Wah, Bathara Guru kupinge kudu presake. Ora krungu omongane tik Arjuna wonten paring adhawuh, aku tak guneman kelawan jeneng kita wae. Rumangsa ora dong lamun guneman kelawan Si Werkudara. Pareng paduka ulun. Kita ulun jarwani. Lamun Petruk kelawan Bagong samengko wis mapan ana ing kawah Candra Dimuka merga ulun ingkang paring paukuman, ulun cemplungaken ing kawah Candra Dimuka. Kakang Mas, sabar Kakang Mas. Kakang Mas sabar Kakang Mas. Kakang Mas sabar. Sabar, kula aturi sabar. Kula aturi. Pawang keperanggul monggo ngayuda kepapang bawatnya bentar
Gopapang nyungging ngaloga Petruk kantong bolong pukulun Sang Hyang Bathara Indra kowe titah ingkang nyulawetha wani nantang karo Bathara Dewa wani gawe geger kayangan Suralaya apa wis serep nyawamu nyuwun pangapunten tinimbangane kula wangsul didukani kalih bapak namung kepengin nyuwun ngambil gamelan Lukananta ewa dene para dewa kok mboten maringaken lah niki kula sing rumang ngrasake nek para dewa niku mboten adil pun kula sejarahke Bagong wis nyejarahke Atega dumadine bapak dumadine Siwa Teja Mantri dumadosipun pukulun Sang Hyang Manikmaya tak kira mboten luput napa sing kula aturake pikulun Sang Hyang Bathara Guru ning tetep mboten maringaken wujuding gamelan Lukananta nyuwun pangapunten arepa Petruk niku persasat mangke remuk disawurke putung dibandemke teng kayangan ning bapak ajeng kula labuhi pati yen ngono enteng karo patimu mboten enteng sebab napa pati urip niku sing gawe sing kuwasa mapano tak bondo tak krincung sikil lebokke ning kawah Candra Dimuka carane sapi mang jagariyen pukulun nek kula wis ora iso obah ora iso ngrawat mang bondo tangan kula mang krincung sikil lho gene marganing patimu nuwun sewu nek kula wantun kalih sampeyan pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang ngajaping tawang
mati kok. Hah? Mati aku. Kaya kena jemparing dadaku kok. Kekuatanku ilang kabeh ya, Gong. Aku iso omong ngene iki ning ngobahke jenthik wae ra iso. Aku ya ae. Semuk dadi lemes kabeh ngene iki. Kowe nggo obat kuat ora nggowo. Men iso obah. Obah wae aku wis seneng lho jane. Ayo Sambato. Kena daya kekuatan pusaka kaendran ora lumpuh aja tundang Bathara Indra Petruk. Lah sampean sombong. Sampean umuk. Ayo nek wani tangan kosong. Truk. Aku arep madhep rono angel. Otot bebayu kaya ilang kabeh iki piye iki? Mengkari mata tok sing ketap-ketip. Wah cilaka ya aku ya ngono iki. Wah wis mati iki cecok cemplungke kawah Candra di muka. Ora sawedi karo mati le. Nek perlu awak dhewe mbelani bapak tekaning pati, awak dhewe nyemplung kawah. Nek pancen awak dhewe engko petungane karo sing gawe urip ki ora salah. Kawah Candra di muka ora mempan mobong karo awake dhewe. Tenane? Tenan. Kuwi buku ngendi sing ngomong ngono kuwi? Lho, nyatane jaring para kiai, para pepundhen kae nek wong ora salah cemplungke kawah ki genine ora kuat ngobong karo awake dhewe. Muga-muga ngono ya, Tru. Ha iya. Ayo. Ayo saiki nglawato. Kula mboten saged nek pancen sampean kendel tenan. Ayo. Mangluari kekuatan Samsing tiba teng awak kula. Ayo. Aku culke, kae ana kekuatan Bathara Indra sak asik kaya. Wila suarane Bagong kok isih kaya ngono. Sapa kuwi? Bathara Brahma. Weh. Kowe dewa apa kowe? Dewa geni. Nek aku nyilireke. Lho. Dewane geni kok cilirek. Mesti kowe kejaba kuwi kowe nggo gas bareng to kowe. Wah, Bagong ki pancen omongane nganyelake. Sapa kuwi, Truk? Bet ketoke Yama Dipati aku nyawang saka kene kok sandangane. Kae rasa kon melu-melu kok njabut nyawa cilaka, Truk. Ayo Sambato kowe ora iso glawat tak jabut nyawamu. Wis aja kesusu Yama Dipati nek ora mau dadi jabut ya. Bagong. Pancen cangkeme elek kok Bagong ora. Wis kowe ora iso glawat tak bondo tak mlak krincung sikilmu. Kowe tak bondo tak aturake wang pikulun Bathara Guru nampa pidana Petruk. Pun kula saniki wis ora iso apa-apa. Mang napake ora apa-apa. Truk. Kirim SMS karo Semar. Lho. Tanganku ora iso obah lho kok. HP iki ning ngesak, ning ora iso obah. Nek iso aku kirim SMS karo bapak, "Pak, aku tulungono bapakmu sing munggah kayangan ngamuk." Piye ya carane iki? Ha wis sakdi pasrah wae iki ora iso piye-piye iki. Wah, cilaka tenan iki. Mati tenan awake dhewe. Ora usah nangis, ora usah nangis. Ora usah nangis dasmu. Anakku cilik-cilik. Anakku sing cilik dhewe iki lucu, Tru. Iki aku ngerti kaya ngene iki aku ora melu. Gong. Belani bapak iki diantepi rasa gembeng. Oh, cah jiri ora. Ora bojomu ora ya isih to ora ya dopeni bojomu to? Gareng urip, Tru. Lah ngopo? Ora ngerti to. Gareng ki seneng karo bojoku. Oh, berarti lek nangis ki wis melang nek bojomu dipek gareng. Ora apa-apa men gareng men kecingkrangan uripe. Nguripi Bodipati. Petruk dibondo tangane Bagong, bondo tangane aturke Sang Hyang Jagat Kirinata. Yo ngestoke dawuh Kakang Bathara Indra. Bagong ya dibondo. Iya. Dibondo digawa ning ngarepe Sang Hyang Bathara Guru. Wah, mati dening aku ayo nglelengo saiki. Ora ngleleng. Ora wani ngleleng dudu Bagong. Wah, rangket tanganmu tak krincung sikilmu, lebokke baku jarane. Ora. Ngandel ora. Modar kowe. Arep aku wis ngene iki ora iso mbales wae. Kapokmu kapan wong aku bar mangan pongge pirang-pirang. Ora setup ngono. Waduh.
mulek-mulek lah. Buyer. Oh, lantute kok turun bapakne. Ayo, kapokmu kapan? Waduh. Dirangket wis ora wae. Kowe wae sing ngrangket Bathara Indra. Kon ngrangket Bagong kok ora gelem. Kok kaya tembakan lho. Iki istimewa aku nang kene iki. Iki termasuk pusakaku e. Ngampet ambegan Bagong diboyong ngarepe Iwak Turun Bathara Guru. Samar pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winaya ing asepi sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup Panakawan Petruk lan Bagong wis dibondo tangane dikerincung sikile ora iso nglawat. Ayo saiki mara gage Sumbara iki oleh-olehane yen to titah bakal wani marang kadewatan. Wis Gong iki idian Bathara Indra wonten dawuh pukulun kok ora mbok plotot wetenge ing ngatasé ning Bale Marti Kundha manik. Asem aku mampu dhewe, Truk. Mumet aku. Salahe ora. Edan kok kowe iki ora. Wis pokoke mumpung arep mati tak entek-entekke. Ndak engko malah dadi sangu malah ora prayoga. Kita bakal ulun cemplungke ning Kawah Candra Dimuka. Mboten wedi, kula mboten ajri. Mang cemplungke teng Kawah Candra. Cemplungke saiki. Nyakit kowe. Licik kowe Bathara Guru. Nek pancen wani ayo aku balekno kekuatanku kaya mau. Obrak-abrik tenan kaya. Aku ora wedi lho Bathara Brahma, Bathara Indra, Bathara Yama Dipati. Ora wedi kabeh aku. Ning caramu ora kaya ngene iki lho. Gong. Ora kuat heru kok. Oh. Tak kira nek Bathara Guru. Ayo balekno kekuatanku. Nek pancen kowe wani, balekno, ora wedi karo sapa-sapaku. Sampeyan ora maringake gamelan Lokananta, tetep kula kali Bagong ajeng ngamuk teng Kahyangan Suralaya. Tetep kula ajeng ngamuk. Kita nadyan sumbar kaya ngapa ora bakal bisa nglawat Sumbara petak aciya-ciya. Wah, basa Korea bareng. Apa, Gong? Basa Korea. Petak aciya-ciya. Iki basa sastra Jawa iki bidalang biyen iki sok muni Sumbara petak aciya-ciya ngono kae. Petak ciya-ciya. Ciak bulu cuek-cuek ciya-ciya. Nedyan ora. Bathara Indra kula wonten paring adhawuh. Aja nganti digawe macak. Kowe terus arep dipacak ora. Kuwi basa Jawa iki. Panakawan sak karone iki cemplungna ning Kawah Candra Dimuka. Wis to meneng. Santai. Santai piye? Mati tenan iki, Truk. Pokoke pasrah, ikhlas karo pasrah. Oh, alah. Ora mulih tenan iki aku, Truk.
iki jarake adohe panase kaya ngene. Santai malah awak dhewe ora ngrasake lara kok. Plumbuk mati. Jare nek ora salah ora wuk. Ha iki ketoke kok tetep wuk nek iki. Tetep murab ya tetep ketoke. Ha kaya ngene, kaya ngono e. Ayo. Rungokno pesambate wong-wong sing tak obong ning Kacandra Dimuka sing duwe dosa tumraping para Jawata. Mati aku. Aduh, tulung aku tobat. Mati dening aku. Para kan Petruk cemplung ning Kacandra Dimuka. Petruk sik mawon. Iya, kowe sik ya, Truk. Kowe iya ngopo? Bakal ya wong loro kok aku sik. Aku kan ndelok lemu ngolet-ngolet e. Ngolet-ngolet kena geni modar ora mati dening aku. Ora mentolo aku. Petruk. Bareng kobong kok rambutmu makbuk. Kok dadak nyosok nyemplung telesan. Kuwi geni kok telesan. Wes jaluk pamit, Truk, tak tututi, Truk. Mubal genining Candra Dimuka cinempul nganggo Petruk lan Lurah Bagong. Eling-eling titah ingkang boten ate klepetan dedosan nadyan keladuk wani kurang geduga. Gejol kumarucul parandina damel suka sangganing para ingkang sami wuninga. Dadi kanugrahan tumraping Lurah Petruk miwah Lurah Bagong. Tanggap Sang Hyang Jatimurti wis ngawuningani Lurah Petruk lan Lurah Bagong manjing telenging Candra Dimuka. Mulat Sang Hyang ngasih pranaya Sang Hyang Bathara Wenang sigra niyup saking dirgantara manjing kawah Candra Dimuka. Kakang Semar jahat, kowe wong wengis, kowe wong ora duwe rasa kamanungsan. Mestine kowe dadi dewaning dewa iki ngayomi karo titahmu sak jagat. Lah kok dadi malah kowe mateni wong tanpa dosa. Dosamu mbok gembol, mbok indit, mbok kempit. Apa rumangsamu sesuk ora ana sing ngadili karo kowe? Eling Manikmaya. Panguwasa tungganing jagat ki mung Gusti ngakarya loka. Mongko kowe iki dadi makhluking sing gawe urip. Apa rumangsamu kowe tumindak ala kowe ora diitung dosa, tetep po diitung dosa. Kowe mateni anakku Petruk, mateni anakku Bagong. Utangmu sesuk mbok saur karo sing gawe urip kapok kowe. Wis ora usah dadak kowe nyanak-nyanak karo aku. Aku tak nyemplung ana ing kawah Candra Dimuka. Aku ora iso nek ditinggal Petruk karo Bagong. Atiku ki dadi wong tuwa lara. Atiku dadi wong tuwa kudu piye lek arep nglakoni. Kowe wengis, kowe Manikmaya, kowe jahat, kowe destva ning watakmu candala, budimu nesa kowe. Kakang Semar. Kakang Semar kula nyuwun pangapunten. Kula dosa, Kakang. Wong ki anggere wis nglakoni lagi sadar kula dosa. Sega wis dadi jenang. Ora bakal pulih dadi sega meneh.
Kejaba nek tok janganke krecek. Kuwi jenenge cocok. Kakang Semar sampun kados mekaten, Kakang kula sampun tobat. Piye tobatmu ora ana gunane? Anakku sak kloron Gareng Petruk karo Bagong mati nang kawah. Ora iso bali meneh. Aku mengarep ngresmekke kowe kok kowe iki tok gawe angel to, Guru. Mbok ya nek ana wong arep ngresmekke papan sing becik, papan sing apik iki aja tok gawe angel. Pira bara mbok sokong, danane kurang pira? Kebutuhane apa? Lah kok kowe iki malah lah apa kaya ngono kuwi wis wangun wis becik. Kakang Semar ingkang boten tarimah, boten namung panjenengan. Sapa? Janaka kaliyan Werkudara ngamuk wonten ing kayiwangan krana kula mejahi Petruk kaliyan Bagong. Kapok kowe. Kapok kowe. Iki engko nek nganti tak sebar-sebarke lumantar grup WA Negara Ngamarta. Wah. Sing tekan kayangan ora mung Ndara Werkudara, Ndara Janaka, ning Ndara Kresna, Ndara Puntadewa, Ndara Setyaki, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antarsena kabeh do tekan kene do ora trima karo patine Petruk karo patine Bagong. Ayo. Kayangan geger. Kayangan morak-marik merga saka apa? Kelakuanmu kuwi. Ana wong kepengin nyuwun ngampil. Lah mbok mestine nek kowe iki dadi guru sing apik, dadi nalendraning dewa sing becik, aja kok Semar mbok wong sudra sempali pidak pejarakan jalmawanan saumpamane kuwi rak titahmu to. Nek nyuwun ngampil karo kowe iki mbok paringana ngampil aja tok gawe angel. Wong nyilih ki adile mbalekke, ora ana wong nyilih kok ngehaki sak teruse iki ora ana. Aku ya arep balekke gunane apa aku kenggonan gamelan Lokananta? Karang kadempel ki ya gablek gamelan. Nek wilane nggo nuthuk ndiasmu iki nek wilan. Semar kelangan anake padake. Mula omong aku sak karepku. Inggih, kula mboten menapa-menapa, Kang. Ayo arep ora trima ya kena. Ora trima ya sikep tak jak nyemplung kawah. Kula ingkang kagungan kawah tentu mboten menapa-menapa. Wis ora urusan. Kula lara tenan iki. Aku lara atiku. Inggih. Lajeng kula kedah menapa? Entuk kowe tak ngapura. Ning kowe kudu iso nguripke Petruk karo Bagong. Kakang Semar. Petruk kaliyan Bagong badhe kula gesangaken. Nanging Kakang Semar kedah saged ngasoraken kridanipun Janaka lan Werkudara. Apa mbok anggap aku wedi karo ndara-ndaraku? Kae ngamuk kae nek aku sing nyirep, stop, langsung do mandeg. Mergo kae do manut karo aku. Nanging ngaten kula nyuwun, Janaka lan Werkudara dipun ndakaken kamurkanipun. Kula ingkang badhe nggesangaken Petruk kaliyan Bagong. Anggere kowe ngapusi titenono. Anggere kowe goroh titenono. Ndaraku Werkudara, ndaraku Janaka iso tak ndakake kamurkane kowe ora nguripke Petruk karo Bagong. Wah, Semar ngamuk neng kayangan tak rubuhke Suralaya tak kandhani.